Kidang oke Mbah Yano Blay yo kadang-kadang campur sari jelas nada Kidung Srina Tokas Maran manis sehat gukati suka apa melu suka diblesekne you and me tapi sinar wanging netra
hanga daramaning lara branti solae taman uyo nora ana sada yen ra temu sira wong maneh nimas manis nyoto kangkar yokas kunjuk atur pepundhen kula Bapak Sriyana ngaturaken wilujeng siang sugeng lelenggahan sinambing laras campur sari jelas nada sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dong wong ayu anggenipun para lenggah ngrapi dahar Dik Tutik. Nggih Kang Mas. Iki diaturke sing alus-alus sik. Engko terus bar iki diwalik ning sing gumyak. Nggih. Tan kantun kagem keluarga besar saking Purwodadi, ugi keluarga besar saking Gombong. Iki tanggaku dhewe. Dadi aku ning kene ora nampa bayaran. Tenan aku kene nyambut gawe karo ngene Mbak Yanti karo Mas Karno iki dulurku dhewe. Ora nampa bayaran sing nampa Mama. Wis di TF kok. Oh, alah berarti entek.
Anggo wisan. Ayo Cahayu. Aja semelang wong bagus tresnamu kira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Jajeng Tutik garwanipun ingsun wong ayu. Dalem Kang Mas Bukel Nganti sewindu sliramu kuwi ninggalke pun Kakang. Lunga tanpa pamit. Saiki awake dhewe wis ketemu meneh ya wong ayu. injih Kang Mas. Andum katresnan. Mulane tresnaku marang sliramu kuwi jan-jane sundul ing langit wong ayu. Tenane lho Kang Tak Mas. upamane sliramu kuwi kembang wong ayu, Sampeyan dadi apane Kang aku kan Mas? dadi kumbange. Heeh. Saumpama sliramu ki rembulan wong ayu, Injih pripun? pun Kakang kan bakal dadi lintange. Jajeng Tutik, Dalem. sliramu kira-kira ngersake apa pupung pepanggihan karo pun Kakang? Kula ngersake omah mewah Kang Mas. Yen mung omah mewah tak pinangkani wong ayu, waton sliramu ora ngersake tumuruning lintang karo rembulan tak pinangkani wong ayu. Sawindus